Nggih sugeng dalu Mbak Limbu. Limbuan wayang kulit Ki Sunarpo Guno Prayitno. Kok muni Mbak Yu kalih kula? Calon dadi bojone Kamasku. Kamas sapa? Ora wong umure bae tuwa jenengan kok iso Mbak Yu. Kamasku lho. Lah nyong duwe Kamas sapa? Kamas Joko. Kuwi lho dadi penyakit nek kaya ngono kuwi. Ya watone ora menular ora masalah. Ya ora bae wong kene ndek bojo kok kon bojo maning. Lah ya Mas Joko nggo simpenan ya gelem. Wis aja. Nek ning lor kae kowe bojomu Wonosobo, nek kidul ki dadi bojone Mas Joko. Aja. Wis ora apa-apa nul upamane kowe kuat ora apa-apa. Aku ora kuat. Mergone aku lek ora kuat kuwi lho wegahe. Nul. Dalem. Kagung gemene wanci. Nggih. Kagung gemene wanci diaturke. Monggo diaturke sak tembang. Iki ana pamundhut pirang-pirang. Sing reku wae sing WA sing transfer ya ana. Oh, sampun wonten. Nggih cobi mang maos riyen. Pak Haji Suranto iki ra ban-ban le peparing pira transfer? Pinten? Sejuta. Oh, sejuta. Waduh. Niku ngersake napa? Tumuju kagem Mbak Cangik mawon. Oh. Wis ora salah berarti senembake Nggih, kono. nggih. Tumuju Mbak Cangik mawon, lagunipun kula pasrah mawon. Oh, nggih. Ya berarti ora usah ditabuhi mengko Ora sah ditembang dhewe. Oh ya sengak le omong ngono kuwi lho. Lah jare khusus nggo Mbak Cangik tok. Maksud iki sawerane khusus kagem Mbak Cangik. Ora dadi Mbak Iin. Nggih. Aja. Matur nuwun menika Mas Dalang Sudir saking Jombang Ombol kalian Pak De kula Suhut Widisa Sangka. Kalian Bude Karjilah. Matur nuwun nggih. Semboyo. Kalian Pak Dalang Tarmo nggih. Kalian Kiratu Adil saking Masian. Sapa? Mas Mangkat rombongan kerawitan saking Munggang Sari Ibu PKK ya rawuh. Iya, terus PKK saka Nduduk Kulon kerawitan ya rawuh. Grupe apa? Wani nyangga dosa. Ya nonton-nonton. Bareng iki baksone gratis, tempene gratis. Wah, do nggawa truk mrene. Kok urung metu nang kene? Tenang bae. Langsung mawon Nul in rembugan lagune napa? Kangen mohon nggih. Ya, siap. Sing bawa tak Kangen nyuwun. kali kula. Sing bawa Piyai Kakung Menadil. Oh Sing nembang Piyai Putri, sing bawa Piyai Kakung Tunanetra. Wiyagaku saka Ngayogyakarta, tinggalan Suwargi Masena. Iya, sapa? Mas Agus. Ya Mas Agus. Ceket-ceket dibawane pangkur. Mike pun cepengi Mas Agus. Nah, dites rumiyin Mas Agus. Kangen kutan poku pomo mring sliramu kang dadi telenging hati Sing diarani Korea kuwi ora mung Pak Lurah. Titikane janjono Piyai ngagem kaos. Ya, kaos ireng terus dirangkepi nganggo hem lengen panjang dibledhehke. Lah kuwi grup-grup Korea. Kuwi ana Pak Lurah, ana pedagang, ana tim sukses, campur dadi siji. Nggih, leres sanget. Ya. Bojomu kae mung trimo pamong iso ndarani lurah ae lho. Sinten? Sopo? Mas Tukiran. Paming pamong jejer lurah dari monggo Pak Lurah, Pak. Padahal lurah ketoprak. Pinter po. Yang ketoprak ya aku. Ya Gus, nano nino. wis lawas nganku nunggu nanging samong sliramu
ngendika tresno lahir terus sing langsung memperjai pemawon ya Nul. Nggih. Ngepongke monggo Mas Kliwir. Hati